Awas. Wah, jarane lanang kesenengan. Ganongan. Batalipun risang pate bujong anom ingkang ngrepeki bitalih para wadya saking Bantarang Edo. Komplit. Oh, ganongan. Ganong. Wah, iki. Yuk. Ganongane cilik kaya roti.
Totalitas iki. Totalitas luar biasa. Waduh, arti tali enek sanggule. Ubetno oleh gulu, Nduk. Awas minggir kok minggir. Ayo senggak kabehnya. Tepuk tangannya mana yo? Tunggu jungkir balik. Ya. Lala loro. Oh. Awas. Untune kemeng, kurang gede. Oh, kono. Makane ancang-ancang, ya. duwe untu kudune monyong sing gede. Jungkir balik oleh ning aja menek. Engko suwek. Jarike iki lho, Dik. Ayo. Hop. Alon. Ayo. Kleru Mas, kleru. Iki wong nggih pancatan. Sampeyan ning kono tak kira apa ngono? Kaya apa? Koson. Bagus e ngene kaya son. Oh, yuk. Ya saiki sampean. Yo, ganti. Ganti Mas Mio ki mung wis joget sak kayange. Kok iki. Oh iya iki. Oke, gonen. Awas. Lah wong raimu wis kaya ganongan to. Gua ya. Kursine ndi? Lah aku nek trimo ngene tok mah. Ndok nyapa? Atraksi nu. Mbok panggung pisan. Oh iya. Waduh. Oh iya. Wah. Ayo yo. Oh. Tunjukkan ayo Mas ya. Nah. Awas. Awas. Yo. Ayo. Yo. Awas. Meremon ning balikon ning omah dengan prinsip ora ana wong wedok ayu sak liyane bojoku. Ngono kuwi lakonono. Lah iya, wis tak kandhani iki krungu apa ora kuping. Lho. Kok malah ngandani aku. Mas, Pripun? sinden sakmene mbiyane niki lho Mas Dalam. Mbok dijumenengke. Lah iya no, ini ada Mbak Rinvi. Saya belum pernah bertemu, baru di panggung kali ini bertemu. Luar biasa. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak Cium. tak sayang. Lah sayang ki nek ra ciummu ya ora penak. Nek sing nyium kowe munine Diagem mic-nya Mbak Yu. Anu dispot itu. Astaga. Ya. Mangga. Hey. Wah, so kaya kelir. Dadi jaran Nduk. Jarane rok digo, jarane digo. Lah niki mengke mau. Engko sik.
Sacukupe, Cok, sacukupe ae, Cok. Ya, untuk pembuka dulu. Mas Akbar. Dalam. Iki umpama jaran wedok. Heeh. Aku ya pengen mengendarai. Pripun to? Kok Anu- mengendarai niku maksudnya? Loh, kan lumrah to, Nduk, jaran iki tumpakane menungso. Oh, ngoten, Nah, Cik. mengendarai kuda, baik jalannya tuk tik. Tapi tak, tik, biasanya niku lek kuda niku sesuai gender. Lek jenengan gendere cowok, berarti kudane ya kudu cowok. nek gendere Cewek, cewek. ya berarti kudu cewek. Oh, iki berarti jaran cowok iki. Niki sik tak deloke. Niki banci niki. Lho kok banci? Jaran Pripun? banci. Selamat malam, Mbak Rinvi. Selamat malam Wilujeng Mas dalu. Akbar, Wilujeng Daluki. Baru malam ini kita bertemu nggih. Enje, alhamdulillah. Handerek tepang Hangladiwano. Sinten nama lengkapnya Mbak Rinvi? Oke, perkenalkan nama saya Rinvi Ananda, Mas Akbar. Rinvi Ananda. Iya. Kelahiran dari mana Mbak Rinvi? Kelahiran dari Tulungagung. Tulung Agung Kutha CT. Kula Kota JD. kula meo. Ora takon. Ora takon. Mbak Rinvi, Anjir, Mas Akbar. Panjenengan menika kelahiran tahun pinten, Horo? Kelahiran tahun 2004. Berarti ngisorku 4 tahun. Patang Mas Dalang. tahun. Heeh. Nek kuwi pomo gesek nggur 4 tahun ngono. Heeh. Cocok. Mbak Rinvi. Dalam Mas Akbar. Kalau saya itu kelahiran tahun 2000. 2000. Panjenengan nggih. 2004 nggih. Nggih. Berarti ngene iki aku ndak krasa, Mbak. Nek sampeyan ngisorku 4 tahun aku ndak krasa. Lah krasane pripun? Lah ngaten maksudnya sampeyan berada di bawahku kan kula mboten krasa. Nggih. Modus. Terus berarti Salaman dulu, salaman dulu. Rian. Alah. Ya Allah, ndredeg. Pengen piye? Lho, jenengan ki pengen salaman to? Pengen salaman lho. Pak De. Salaman lho. Mboten salaman. Pak De, aduh, ngedoke rego iki. Lho, Nyeluk aku ora Pak D. lah pripun? Bro. Oh, bro, oke. Tadi Bro Meo? Heeh. Oke, salaman Rian Bro Meo. Bro kudu bro. Lah nggih. Bro, kok Loh, bro? tapi lek alon dadine bro. Nggih to? Iya. Nah, Lah, salaman dulu Bro Meo. Ya Allah, hayu. Mbak. Nyapa. Kok yo minggu. Dibaleni dibaleni kok kono, Mbak. Kok kono, Mbak. Salaman, Om. Dari sana, di sana. Nah, iya, Salaman tadi. dari pojok. Dari pojok. Kok kono. Manut aku, tak golekne. Wis. Ayo 1 2 3 salaman. Selamat malam Bro Meo. Ya Allah. Telek. Nyapa kok telek lho. Aku ora badan. Lho, Wis ora badan. dereng salaman to. Salim. Lah nggih, pripun to? Salim. Salim. Boyo ngono kuwi dran to saliman. Jejer. Wek Pripun? nyapo mbok ambu barang lho. Nyapa? Kok didilat barang. Gila nih. Jejer. Jejer. Boyo. Condronen, Mas. Boyo iki umpama dadi manten no boyo. Piye? Sing wedok kaya Komorate, sing lanang kaya Komodo. Lah nek pomo jejer mlaku ngene iki pomo sing ngerti rodok kene kan awas. Oh, Mbak Sinden karo dagelan sing rodok mburi mesti gak ketok. Lho, sindene bar tuku kirik. Aku ora omong lho ya. Gak omong ya. Mbak Rinvi Mas menyapa Dalang. masyarakat dulu, menyapa Wong masyarakat. nggih niki saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Nggih niki ngaturaken wilujeng dalu selamat malam kagem para tamu undangan ugi kagem warga masyarakat pundi Wonten Pengkol. Dusun Pengkol. Nggih, iki bersih Nggih. dusun, Ini Lho. acaranya bersih desa ya. Atase dusun Dusun. niku mawon saged
iuran rutin kuat setiap tahun berarti ndudeke yen to masyarakatipun sayuk guyung Oh, Masya Allah. Berarti didoakan dulu khususnya untuk warga desa Pengkal. Dusun Pengkal. Oke, mugi-mugi bagas kewarasan, diparingi rezeki berkah barokah babrah melimpah. Gek munggah neng lah. Gek tuku om. Saksa. wah Tuku sapi per. ra Gek turu mlum. Turu. Lho. Lho. Apa to iki? si tukang ngenong Kok sapa to sing kemeng sing ngomong sing banter kemeng sapa? sing ngethuk tukang nerang udan Mbak Rinfi. Enje Mas. Wah, luar biasa panjenengan kelahiran tahun 2004 nggih. 2004 nggih. 2004 Tulungagunge pundi lho, Mbak? Tulungagungnya bagian gunung Mas Akbar. Wow, nek Sendang. oh Sendang. Iya. Loh, KKN saya itu di Sendang. Loh. Di Tugu. Loh. Tugu Sendang. Lah itu rumah saya. Sama di gatuk-gatuk nih sumpah iki gak ngapusi iki tenanan iki. Iki cekek glegek. Cekek KKN ku ki ning Tulungagung di dusun Tugu Sendang. Tugu apa desa ya? Desa. Desa, Desa Tugu Sendang. Daleme Pak Parlan. Betul. Adekno aku mbiyen KKN ning guyangan Wah, Loh, kowe nganggo penelitian. betul sampean ilang ya to Mas? Oh, jenengan nggih tugune nggih. Enje, pas lapangan tugunya. lah tugu kok cilik Loh, ini Tigi namanya. oh tigi 1 bulan saya di sana, Mbak. Oh, 1 bulan, 1 bulan je. Benjing lek sawanteng mriko malih, monggo mampir. aja mampir Maksudnya mampir ning ngarep omahku ki nek bakul ngono lho, Mas, takon musuh tumbas. bocah iki jolan sandal si wedok meteng Apa? mampir neneh wajan Ayo, saiki ngene. Nggih. Saiki ngaturke tetembangan. Eh. Aku pengen nyicipi suarane Mas Mio. Ayo. Aduh. Lambene kok medhe silit pitik. jaremu nyicipi Mas Suara. suara Nah, lah iki gak dimainke man-man to Lho, lah nggih Mas teh suarane panjenengan. Di panjenengan bawa sik. Bawa. Nah, digandrung dulu mengko sing nembang baru Mbak Rinfi. Oke. Bawa apa? Wis sembarang pelok. tak gandring ya Gandrung. Lho, gandrung lek gandring ki titik apa piye kok digandrung? Gandring bareng. lam tilam Iya. berjiwa tanpa gulingan Wah, sing lanang entuk anugerah sing wedok musibah ya. ben pisan-pisan ngrasake musibah Nggih. Ya. gandese luwese aduh nimas dalange pengen Ki lho aku entuk WA pripun saking Bumeo. lho Ayo, wes iki wes bahaya iki. iki mesti adu-adu lho bro Bumeo. Lah iki lho. nyapa Mas Akbar mangke rampung wayangan Meo mang pateni kula kalih jenengan mawon. oh Lah, dalah. Dita Nah iki lho diwaca. oh lho iki lho bar engko urip noneh Wong mati. Masane. ayo Cah-cah yo gelem. aku ki repot lho duwe bojo ayu iki. Tak tinggal ngomah kok disuluh tangga. Jak tanggapan ke kerayan yoga. Ayo. Ning kuning lancer kuning kinawa liyan ayune blebese aduh nimas inten-inten pun kakang dhewe Gonge manual. payah tak ngempul mau udut ae
wayahe ngempul udut lali leh ngempul. Kempul dhewe. Iso Pak ya. Iso, nggih berarti iso kempul iso. Mau bas iso ora? Bas. Oh, apik ya lambene ya. Multifungsi. Multifungsi. Mau dadi kloset iso ora? Ora iso ya. Ora iso. Nyapa? Terus cangkemku arep mbok uyuhi. Ora, ndak. Ayo kudu gelut ayo. Ora. Mbak Rinvi Nggih Mas Akbar. hanembang supados Siap. hanglipur para marga masyarakat mapan wonten ing Hapengkol. Ya. Pengkol nggih. Pengkol, Nggih. Dadi perkara Anu Mbak, Nggih. niki wonten pamundutan liwung kalih ninggal katresnan paduka panjenengan milih ingkang pundi? Nggih, ninggal katresnan mawon nggih Mas Akbar. Ninggal katresnan nggih. Digarap jaranan pareng. Pareng. Nggih. Nah, ninggal katresnan. Engko nek wis suwuk ya ta, nek wis suwuk solah jaranan. Ki bocah iki ketoke wis moh karo menungso. Dateng napa? Lho atase nyanyi njaluk digarap jaran. Lho, Maksudnya iramanya. iramanya moh. jaranan, Tak kira kowe kan nggih. njaluk digarap jaran. Mboten njaluk ditukokne jaran ngono maksudnya. iya. Ketokno ciri khas Tulung Agungmu, Mbak. Nah. Siap. Ciri khas Tulung Agung tidak ada lain yaitu adalah Hasenderewe. Aku tahu goleki ciri khas petuk ciri kabeh. Yo, coba kaya ngapa? Ninggal katresnan bersama Mbak Rinvi sapa mau? Rinvi Mewati. Lho kok yo ngeleh-ngeleh jeneng ki yo kok nyap. Ananda nggih. Ananda, nggih. Ananda Sumio. Bulan napa Mbak lahir jenengan? Mei Mas Akbar. Gemini ya berarti ya. Gemini. Dan jenengan kok sumerep? Yo no nek Mei iki Gemini. Oh, soalnya Gen Z nggih. Gen Z. Nggih, lek Cak Meo bulane napa? Trowelu. Kok Trowelu ki niku siung. Pokoknya aku apalku Trowelu. Oh nggih, pun. Kula kinten nek Oh, soalnya gisul soalnya nggih. Solok sak cangkem kabeh. Lho kok lah niku bahasa halusnya gingsol. Wis apalku lahirnya tahun piro Trowelu. Yo, coba kayak ngapa ya? Digarap jaran ninggal katresnan bersama Mbak Rinvi Ananda Made in Tulung Agung. Yo, coba. Asta berapa?
Bengkel bergoyang. Ayo. Nangis jroning atiku nalika sliramu idolaku apa sliramu ra krasa aku kudu sandang apa kasuwen hilang wengi bisa kumpul kaya dihabiskan. Yo. Ojo lali pawengku kegemana kemas janji-janjimu aku kang setia satu nganti Hey! Waroko Astabrata. Lho, lah kok mbok buka ning kene iki lho. Weh. Oh. Jalan. Tak kira nek arep awas. Wah, jarane lanang kesenengan.
Wah, lagi Pak Ketua Panitia naik panggung, tepuk tangan. Disusul Pak Gede, wajar. Pak Dur suwun. Dulu ya, celek kok cilik. Yo. Joget. Ah. Ganongan. Balipun risang pate bujong anom ingkang ngrebek bidale para wadya saking Bantarang Eda. Komplit. Lak. Oh, ganongan. Ganong. Awas. Wah, iki. Yo. Ganongane cilik kaya roti. Totalitas iki. Totalitas luar biasa. Waduh, arti tali enek sanggule. Ubetno oleh gulu, Nduk. Awas minggir. Ayo senggak kabehnya. Tepuk tangannya mana yo? Tunggu jungkir balik. Ya. Lala loro. Oh. Awas. Untune kemeng, kurang gede. Oh, kono. Makane ancang-ancang ya. duwe untu kudune monyong sing gede. Jungkir balik oleh ning aja menek. Engko suwek. Jari E lho, Dik. Ayo. Hop. Alon. Ayo. Kleru Mas, kleru. Iki wong nggih pancatan. Wes sampeyan ning kono tak kira apa ngono? Kaya apa? Koson. Bagus ora ngene kaya son. Oh, yuk. Ya saiki sampean. Yo, ganti. Ganti Mas Mio ki mung wis joget sak kayange. Oh iki. Oh iki nggih iki. Oke, gonen. Awas. Lah wong raimu wis kaya ganongan to. Wah ya. Kursine ndi? Lah aku nek trimo ngene tok mah. Lho nyapa? Atraksi nu.
Mbok panggung pisan. Oh iya. Waduh. Ayo ayo ayo. Wah. Ayo yo. Oh. Tunjukkan ayo Mas ya. Nah.